Aku seneng gak nek ndelok sing ndang tersiksa. Monggo, Pak. Ngono neng aja ngono Di jaman berjuang jari kelingan anak lanang yo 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 tak openi ning saiki ana ngendi aku ora werode jarene wis menang katurutan sing dikadang yo yo nate janji ning saiki apa lali ngono neng jangono ning kono tak jenengi saka sekane jago jago yen mendung yo tak sili capek yo kaping kuno tutu payung seger bisa nyaman kono desa dadi raja mubeng kini ora Irama dangdut. gane padha lara yo kaya arep ta iki ho oh ho oh ho oh ho oh ho oh ho oh ho di jaman berjuang Jor kelingan tak openi saiki ana ngendi aku ora merode jarene wis menang katurutan kadang suwe dikadang nate janji ning saiki lo apa enake lali sinambi ngaso ning kono tak jenengi saka jago sekane jago ala capek gunung kudu payung pripun Pak Dik? Non Rondo Banyuwangi
Rondo Banyuwangi. Iki wong kancilan kok pecinta rondo ya. Rondo Banyuwangi kita mulai Mbah. Mulai ngecrek mana ke lho. Rondo Banyuwangi. Apa meneh? Rondo apa meneh sing durung? Oh nggih sabar nggih. Ya nggih mangke dipun aturaken. Urute. Urute. Lah iya kok gedhe aku rumah aku. Sing penting ana rondone. Wong kene iki kelangenane kok rondo kabeh. Hah? Bar iki rondo apa, Mas? Ora, bar iki sing pamengku gati Mbak Ema. Oh, Mbak Ema Mau menyumbangkan. menyanyikan. Oh, menyanyikan. Lagu buah kok menyumbangkan kowe. Lho sapa ngerti karo menyumbangkan kan ya tak tampani ngono lho. Lek awakmu ditanggap oleh ran menyumbangkan. Ya. Kubu Kasmoro ditunggu ya. Nggih, Mas. Syukur bisa nyawang. Syukur bisa nyawang. Gontangan desa. Mundur. Ya.